Kedua, kafir-kafir Semitik. Niku kafir-kafir yang punya napa? Kitab. Yaitu Yahudi dan Nasrani. Ini bahasa agama. Nah, bahasa negara ya nggak ada bangsa Indonesia, nggak ada bahasa kafir, no. Semuanya warga, no, Indonesia. Jadi ini konstitusi agama. Kalau negara ya semuanya warga, no, warga negara Indonesia. Jadi, kulo niku sering ditakoki tiyang, sering kula disowani tiyang tiyang. Bela le, Gus, ini itu hukum negara, bukan hukum agama. Jawaban kula ya nek ora melok ngomong kon bela aku ya pokoke biasa wae cara kula. Dengerin ya. Nak sampean kepengin maknani Quran sesuai tradisi ulama sing musalsal ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, itu mikirnya ngoten nggih. Saya ulang lagi ya. Orang kafir itu ada dua. Satu, kafir yang tidak punya kitab samawi atau disebut musyrik, musyrik Mekah. Ini kampungan sekali ya, ortodok, kampungan, desa, naif. Jadi dia anak wedok dipateni mergo marai camah. Gak kena dijak perang, gak kena dijak mergawe. Terus watu disembah-sembah dewe. Engko nak bosen digenti watu sing luwih apik. Pokoke aneh, sikape ku aneh. Tapi cerdas. Ya ono cerdas. Cerdas iku iso nyebut lafat Allah, tapi ora paham. Jadi ya aneh wong kafir ya pancen wong salah, pancen wong aneh. Dan ini yang dimaksud qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Rungokno tenan nggih. Ketika orang kafir Mekah itu punya tradisi menfisikkan Tuhan. Ya napa, menfisikkan Tuhan. Jadi jenenge Tuhan itu ya Lata, Uzza, gawe watu terus disembah. Ada fisiknya napa? Ada jisimnya, ada bentuk fisik. Sehingga ketika Nabi muni nyembah Allah, mereka tanya, "Muhammad, nggak apa-apa kita nyembah Allah, tapi terangkan dulu Tuhan kamu itu dari perak, apa dari emas, apa dari batu?" Ini kan jelas, dia cara bertanya itu sesuai kaidah mereka. Kalau Tuhan itu harus apa? Fisik. Terus Kanjeng Nabi dikon dawuh Allah, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Saya tidak menyembah apa yang kalian sembah, yaitu bebatuan tadi. Andaikan orang kafir ini kok kafir Yahudi, tentu nggak ada ayat la a'budu ma ta'budun, karena orang Yahudi itu penyembah Allah, yaitu mereka nyebut Yahweh. Sehingga ayat ini tidak tentang hubungan Nabi dan orang apa? Yahudi. Ya iki rada jelimet ben ki rada pinter. Sajane aku ya ora menarik cara-cara. Tapi iki nak sing sekolah iso dadi dokter. Lah, maksudnya kan rada jelimet. Tak ulang lagi ya. Sehingga qul ya ayyuhal kafirun di ayat itu diartikan kafir apa? Mekah, yaitu yang masih menfisikkan apa? Tuhan. Apa? Yang masih menfisikkan apa? Tuhan. Makanya Nabi disuruh dawuh la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud. Beda dengan kafir Yahudi dan Nasrani. Yahudi dan Nasrani, Nabi kalau dialek dengan mereka sering dawuh Allahu Rabbuna wa Rabbukum. Karena orang Nasrani ya yang ngakui Tuhan Allah, meskipun menambahkan Tuhan Bapak dan Tuhan Ibu dan Tuhan Anak, tapi kan tetap Tuhan induknya Allah. Orang Yahudi nyebut Yahweh. Ya, jadi ya rada jelimet, tapi tak latih pinter ke paham ya, kemajuan. Jadi paham ya? Ya, ibu-ibu paham ora paham. Man tasyabbaha biqaumin fahuwa napa? Minhum. Mangger gayane paham, insyaallah ya paham, paham. Ya, saya ulang lagi ya. Sehingga ulama nahwu itu hampir sepakat mengatakan jika ada ataf maka bukti berbeda. Misalnya ja'a Zaidun wa Amrun, Zaid datang dan Amar. Berarti Zaid tidak Amar, Amar ya tidak Zaid. Karena al atfu yaqtadhi taghayur. Kalau ada ataf berarti orangnya beda. Nah, padahal di surat Juz Amma itu kan ada lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin. Jadi orang kafir itu satu, min ahlil kitab, dua, wal musyrikin. Artinya musyrikin gaya kafirnya beda dengan gaya kafirnya ahli kitab gaya kafirnya beda dengan wal musyrikin karena pakai apa? Ataf. Kalau ataf itu yaqtadhi taghayur. Meskipun lafadznya sama sekalipun, misalnya ada orang bilang Ja'a Zaidun wa Zaidun, pasti ada Zaid yang anaknya Amar, mungkin ada Zaid yang anaknya Karmin, meskipun namanya sama-sama. Zaid. Tapi kalau dikatakan جاء زيد وزيد pasti Zaid yang berbeda. Paham ya? Karena ataf يقتضي التغاير. Nah, dua tipikal orang kafir ini ya punya selera yang beda, punya gaya hidup yang beda. Yang satu menyembah batu, menyembah apa pohon besar, menyembah apa. Disebut era modern disebut non semitik, tidak punya kitab samawi. Ini polemiknya dengan Nabi itu ya polemik Tuhan. Dan ini mereka anti hari kebangkitan. Beda dengan kafir ahli kitab, mereka kan tidak anti ahli kebangkitan. Cuma mereka mengklaim kalau mereka yang ahli surga. Yaitu kalau orang Nasrani mati misalnya kan sudah tenang bersama bapak di surga. Kalau kafir Mekah nggak percaya adanya surga. Makanya mereka protes, Muhammad masa sudah jadi tulang belulang menjadi manusia lagi, itu tidak mungkin. Apa ada kafir Nasrani yang bilang demikian? Kan tidak ada. Yang bilang begitu kan kafir ahli napa? Kitab. Karena yang maksudnya yang bilang gitu orang musyrik Mekah, yang ahli kitab kan bilang surga itu milik kita. Nah, problemnya sekarang orang mengkaji tafsir sudah tidak sedetail ini. Jadi sehingga kafir ini semuanya kafir. Semuanya tauhid. Wah, ya repot kan. Sehingga Nabi itu di hadis sahih diterangkan jika enggak ada ketentuan Allah tertentu, Nabi itu lebih mirip dengan ahli kitab dalam tradisi beragama. Karena ahli kitab sudah banyak benarnya, itu menuhankan Allah. Percaya adanya surga dan neraka, percaya adanya hisab dan sebagainya dan sebagainya. Meskipun nanti juga tetap ada perbedaan dengan Islam, tapi ini kan saya cerita. Nah, surat-surat Makiyah itu surat yang tidak membicarakan kafir ahli kitab. Sehingga mereka masih diperkenalkan Allah itu siapa yang menciptakan langit dan bumi. Kalau orang kafir ahli kitab sudah tahu Allah itu Tuhan mereka. Bahkan mereka ada yang bilang bapak mereka dan yang mewariskan surga tanpa syarat. Makanya agama Kristen itu menarik karena orang Islam sudah kiai, sudah ngaji masih takut suul khotimah. Kalau mereka apapun perilakunya asal mati sudah bersama bapak di surga. Jadi promosinya lebih menarik karena kalau kita kan enggak, sudah Islam, sudah soleh, nggo jalalan ngalor ngidul, ora mesti mlebu swarga. Ketua partai Islam iso ketangkep ning Islam. Oh, itu kan repot, wis ketua partai tinggi gambare Ka'bah cek ora mesti. Lah, kalau mereka enggak mesti apa? Masuk surga. Kita enggak, sudah kiai, duwe murid 60.000, iso miber kabeh cek suul khotimah cara kiai-kiai. Jenenge kiai sapa? Barseso. Dadi loro. Dadi wong Islam iku loro. Kalau mereka enggak, mbok bedua, mbok narkoba, mbok pengedar narkoba, asal mati ya bersama bapak di. Nah, makanya ini terus kita tidak beda dengan mereka dalam bab percaya surga dan neraka dengan ahli kitab. Tapi dalam hal ini kita tidak mengkritik mereka dalam hal percaya surga apa? Neraka. Nabi ngadepi kafir Mekah luwe angel, mergo ora percaya swarga neraka, ora percaya kuburan, ora percaya macam-macam. Luwe angel. Lan akhirnya keterusan ora kepercaya donga tok mayit bareng iku ya rontok-rontok sisa-sisa niku asline. Mergo anggere wis mati iku dianggap wis bar. Repot. Tapi coba jero-jero. Mari fitnah. Tapi kalau mau cerita tok, dadi salat mayit itu artinya ya ndongakno mayit. Ya ngono. Cuma gayane nganggo salat. Sing sitok gayane nganggo tahlil. Ya, tapi nak kowe dituntut, tapi nak salat mayit ana sunah, ana tuntunane Nabi, nak tahlil ora ana. Ya kowe kudu ngalah, pancen yo ngono tenan, sitok ana tuntunan yo. Tapi nak sing sitok ingkar donga iku ora penting kanggo sing mati, kuwi jelas keliru. Wong salat mayit iku wonge ya wis mati. Ya kudu ngakno napa? Mayit. Ya cuma ana sing protes, tapi iku ana contone, nak iku ora ono ya kudu ngalah. Tapi kono ya kudu ngalah, nak ngono iku jenenge ndongakno mayit. Mulane wonten desa separuh Muhammadiyah, separuh NU. Nate ngundang kula malam 7 dino. Jare sing duwe gawe, gak teko, Gus, wong-wong ditulis ngene. Mendoakan mayit di hari ketujuh. Do teko kabeh mergo redaksine iku mendoakan. Jadi tak muni tahlil iku bid'ah, tapi nak mendoakan mayit. Ana sing ledake diredaksekno ngene. Seri salat jenazah berbentuk doa. Niku ya terus kayak ra bid'ah, mereka dianggap hukum turunan, napa? Turunan dari sholat apa? Jenazah. Tapi mergo nak 7 dino, 7 dino, 40 dino kan kayak tradisi Hindu. Do. Jari mereka semacam-macam lah. Semurut tenanan bantau sing laris tahlile, kula kan yo ora laris tahlile, dadi ra semangat bela. Kula mau cerita hukum. Ini penting kalau terangkan. Jadi kafir ahli kitab itu lebih terpelajar. Sehingga diberi penghormatan Allah, kita masih boleh makan sembelian mereka. Jadi misalnya orang Nasrani atau Yahudi nyembelih sapi, tentu yang materinya sudah halal. Seorang lagi yang materinya sudah halal. Itu halal. Itu disebut وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم. Jadi misalnya makanan yang disembelih orang Yahudi Nasrani asal materinya halal, ya misalnya ayam atau sapi disembelih mereka ya jadi apa? Halal. Kecuali من أول الأمر materinya haram kayak babi misalnya. Makanya ini penting saya utarakan ke jenengan. Haram menafsirkan Quran bagi orang yang tidak alim. Bukan apa-apa. Quran itu adalah lafaz umum. Coba ayat itu kalau kamu artikan secara umum. وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم. Makanan ahli kitab semua halal bagi kalian. Padahal mereka makan babi, minum arak. Terus ini ada ayatnya. Kalau semua makan ahli kitab halal, ya Arab nih. Padahal ayatnya وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم. Maknanya di situ adalah makanan yang dari jenis halal, kemudian disembelih oleh mereka dan menyembelihnya sesuai syariat kita, misalnya memotong hulkum wandijen sesuai persyaratan dalam apa? Penyembelian, itu halal. Tapi kalau yang disembelih orang Majusi haram. Karena apa? Di hati ahli kitab itu masih ada Allah. Ada kalimat apa? Allah. Meskipun ya tadi yang Nasrani nambahi dua, jadi ثالث ثلاثة, yang Yahudi ngeklaim Tuhan hanya milik mereka. Mohon kalau balik malih teng kafir ahli kitab. Apa kafir napa? Mekah. Itu disebut لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب ono والمشركين. Jadi sama-sama kata kafir itu beda-beda. Dan nanti khitab ke kafir Mekah itu beda dengan khitab ke kafir apa? Medina. Kalau kafir Medina yaitu وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم. Orang Yahudi bilang surga hanya milik mereka, orang Nasrani bilang surga hanya milik mereka. Kalau orang Mekah kan nggak pernah bilang begitu karena percaya surga saja enggak. Jadi mirip PKI, kafir Mekah itu mirip PKI. Pokoknya mirip ateis. Jadi itu beda sekali. Kalau kafir ahli kitab kan percaya surga neraka, cuma mereka mengklaim itu milik milik mereka. Paham ya? Jelas ya, serah jelas bedanya ya. Jadi tidak bisa terus kamu misalnya mencomot satu ayat terus bilang orang kafir sifatnya gini-gini, kafir yang mana? Apalagi nggak ada istilah kafir, lebih sulit lagi kita neliti Quran. Karena tadi duduk perkaranya itu beda, sama-sama kafir atau sama-sama kriminal itu kan tentu modelnya beda-beda. Mohon jelas ya. Nah, di antara yang belum dikenal oleh kafir Mekah adalah pencipta alam itu siapa? Makanya diperkenalkan الحمد لله فاطر السماوات apa? والأرض. Beda dengan kafir ahli kitab. Mereka sudah berebut surga sama orang nopo? Islam. Terus orang Islam bilang تلك أمانيهم, itu angan-angan mereka bahwa surga sudah milik mereka. Terus Allah mensyaratkan بلى من أسلم dan seterusnya. Surga itu bagi mereka yang berserah diri, yang iman, yang macam-macam. Ini jelas ya. Sehingga ini dengerin ya, ketika ada pertarungan ideologi dunia antara ateisme, misalnya komunis, kalau bahasa Arab itu syuyu'i, atau kalau bahasa Arab kuno namanya mu'attilah. Ateis itu bahasa Arab kuno namanya apa? Mu'attilah, orang yang tidak percaya Tuhan. Kalau bahasa Arab modern sekarang namanya syuyu'i, apa? Syuyu'i karena komunis rata-rata berfaham apa sosialis. Makanya disebut syuyu'i, syuyu'i sama rata sama rasa dari kata syuyu', syuyu' itu podo wae. Kalau orang Islam, para kiai-kiai kita, guru-guru kita disuruh milih antara PKI dan Kristen, milih Kristen. Antara PKI dan Yahudi, milih Yahudi. Kebetulan Indonesia nggak tahu no Yahudi, nah, alhamdulillah. Sehingga ketika mendirikan negara ini, Kristen Katolik diterima sebagai warga negara, tapi PKI komunis tidak disahkan sebagai apa? Sebagai ideologi di Indonesia. Karena ateisme adalah meruntuhkan semua tatanan agama. Karena tidak ada Tuhan, nggak ada surga, nggak ada neraka, tidak ada hisab. Sementara Kristen tidak percaya Yesus, cek sungkan, cara maling sungkan Yesus, cek ada yang disungkani. Yahudi tidak masuk karena secara fisik memang tidak ada di Indonesia. Ini penting kalau utara supaya clear. Jadi Karena di bab ketuhanan itu yang paling dikritik oleh Quran itu apa? Ateis. Kalau orang Yahudi Nasrani itu dibenarkannya itu masalah jumlah. Masalah apa? Jumlah. Makanya berhubungan dengan Nasrani itu sing disalahkan mereka tidak ahli tauhid karena Tuhan jadi tiga, tidak ahli tauhid. Kalau orang kafir Mekah tidak percaya Tuhan sama sekali, disebut al-mu'attilah, orang yang mengosongkan fungsi Tuhan. Makanya nanti cara khitab itu beda-beda. Nah, beda-beda ini disebut لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. Jadi sama-sama kafir, tapi cara kafirnya beda-beda. Nanti punya akibat khitabnya juga beda-beda. Nah, lalu kalau jenengan tanya, lalu cara mengislamkan mereka bagaimana? Ya tentu itu hanya ikhtiar, kabeh anut takdire Pangeran. Caranya beda-beda. Kafir Mekah itu carane Islam luwih naif. Luwih naif, luwih lucu. Jadi ana sing lagi nyembah berhala, jebule iku pas sampai itikaf nyembah berhala niku ana luwak iku nguyah ning ndase. Nangis den. Ya Allah, أإله يبول عليه ثعلبان. Mosok Pangeranku trimo diuyohi luwak. Terus marani Kanjeng Nabi, "Mat, ketoke bener Pangeran, Mat. Pangeranku iku kacau, Mat. Trimo diuyohi luwak." Jadi carane Islam iku yo naif-naif, maksudnya iku ya mergo saking mau sing. Jadi ana sing gawe sembahan iku roti kok makanan, bareng lesu dipangan. Terus, "Aku masuk Islam, Mat, tapi Pangeranku sentek, Mat." Mergo gawe Pangeran iku roti, bareng lesu akhirnya dipangan. Ngono meneh duwe Pangeran disembah, dipuji-puji ning kamar. Anake wis masuk Islam. Bareng anake wis masuk Islam, Pangerane mau dibuak ning comberan. Cara saiki ning sampah, ning tong sampah. Bu, lah dhisik iku ana sampah sing مقذف الحيض. Wong haid nak buak barang nang kono. Bareng dibuak, bapake ngamuk, "Di Pangeranku, kula buak ning tong sampah. Dienteni ning dhuwur." Bareng gak iso tangi dhewe. "Pangeran kok ora tangi dhewe, dienteni. Pangeran kok ning sampah ya kok tenang ae." Terus anaknya ditakoki, "Kowe Pangeranmu sapa?" Jare Muhammad. "Allah yang punya Arsy yang di langit sana." "Ya kandakno Muhammad, aku nganggo Pangeran iku wae," gitu. Karena ya tadi, persaingannya masih tentang Tuhan. Beda persaingan dengan orang Nasrani tentang klaim. Tentang apa? Tuhan ini milik siapa? Nah, cara wong liberal kan milik bersama. Akhirnya ra ono Kristen, gak ono kafir. Tuhan milik bersama itu cara ilmu hakikat, tapi asal dunia itu pasti ada klaim. Ada apa? Nasrani mengklaim Allah itu Tuhan mereka sehingga mereka masuk surga tanpa syarat. Orang Islam ya mengakui itu Tuhan mereka, cuma orang Islam lebih sopan. Tetap butuh amal soleh, butuh husnul khotimah, macam-macam. Lalu Nabi terbaik siapa? Orang Islam yakin Nabi terbaik Nabi Muhammad. Orang Nasrani Nabi Isa. Orang Yahudi Nabi Musa. Sehingga ketika periode Madinah, itu angger jotos-jotosan itu perkara iku. Jare wong Yahudi, "Wah, Musa nabi paling keren. Gak ono nabi koyok Musa." Sing jare wong Islam, "Nabi paling keren Muhammad, gak ono nabi koyok Nabi Muhammad." Jotos-jotosan. Nah, ini ketok bijaknya Nabi, bareng sahabatnya jotos-jotosan. Kenapa kayak jotos-jotosan? Niku Kanjeng Nabi niku darani Musa luwih afdal timbang jenengan. Tapi apa jawabannya Nabi? لا تفضلوني على موسى. Wis kowe ora perlu mulya-mulyakno aku berlebihan ngalahno Musa. Musa mbek aku sak level. Jadi Nabi ora kok muni aku luwih afdal timbang Musa, ya ora apa-apa wong muji Musa, wong iku ya tak puji. Mbek wong Nasrani ya begitu, itu kearifane Rasulullah. Dan itu mengundang simpati karena Nabi tidak kumo luhur langsung bilang, "Bener kowe, Musa iku anak buahku," iku ora tau. Ora ono ngono. Begitu juga dengan Isa. Nabi Muhammad itu rileks saja ketika di Madinah, orang Yahudi itu puasa hari apa? Asyura. Nabi ya rileks saja. Beberapa sahabat disuruh tanya, itu di depan umum. Tanyakan orang-orang Yahudi itu kenapa puasa hari ya ke-10 Asyura, Asyura itu. "Ya, ini hari yang dimana Allah menyelamatkan Musa. Maka kita puasa." Nabi Muhammad jawab rileks. نحن أحق بموسى. Kita pun berhak menghormati Musa. Kemudian Nabi menyuruh para sahabatnya puasa hari apa? Asyura. Ya sudah, rileks saja Nabi. Jadi perdebatan di Medina ini sudah perdebatan klaim, perdebatan apa? Klaim. Jadi polemiknya lebih lebih spesifik. Tapi lebih menguntungkan Rasulullah karena ada dialog. Ada dialog, ada percaturan agama. Beda dengan di Mekah. "Mat, kowe kok sujud itu ngeleti apa, Mat? Untuk apa?" Mergo wis ora paham blas Pangeran apa iku wis ora paham. Wis beda waduh. Nah, قل يا أيها الكافرون itu turun di Mekah. Nah, yang di Madinah itu yang istilah-istilah ahli kitab. Nah, itu para ahli tafsir itu meneliti itu sampai detail sehingga nanti kalau membaca Quran itu kelihatan sekali pola-polanya tentang apa. Akhirnya tes-tesan. Tes-tesan ya terus jadi lucu. Wong itu sak pinter-pintere iku kan klaim. Ngrungokno tenan, ben ki dadi pinter. Wis pokoke sampean anut aku iso dadi dokter ahli tafsir. Ya keliru-keliru lah jawabane pokoke. Akhirnya begini misalnya. Ketika Rasulullah Muhammad mengatakan, "Saya ini punya kitab suci yang namanya Al-Qur'an." Jare wong Yahudi, "Sra ono jenenge manusa kok diomongi Pangeran langsung." Ini sajane orang Yahudi ngomong gitu hanya nuruti sentimen Muhammad tuh gak nabi. Tapi dia ketrucut, nggak ono manusa kok diomongi Allah langsung. Akhirnya Quran turun قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى. Jadi Kanjeng Nabi, "Aku ora nabi ora apa-apa, ora diomongi Pangeran langsung gak apa-apa. Tapi Musa ya ora nabi pisan, wong ora ono wong sing diomongi Pangeran. Nah, aku ora nabi ya Musa ora nabi pisan." Gak sido mat, ngono gak sido. Padha nabine lah. Jadi polemiknya sudah lebih jelimet. ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا. Oh, gak ono wong diomongi Allah langsung. Sajane wong Yahudi ngomong ngono tujuannya menafikan kenabian Muhammad. Tapi akhirnya ketrucut, siapa saja gak mungkin diomongi Allah langsung. Ya karek Kanjeng Nabi, ya nak ngono Musa ya ora nabi. Nak dekne nabi berarti didhawuhi Allah langsung. Akhirnya mereka batal. Terus klaim. Terus agama sing paling tua iku ndi? Jare Kanjeng Nabi, yo agamaku. Agamaku itu Islam. Islam itu anut Nabi Ibrahim. Kanjeng Nabi itu benar dalam membahasakan, awas ya. Nak keliru awas ya kan, dosa. Agama paling tua itu Islam dari Nabi. Maknanya Islam apa, Mat? Berserah diri kepada Allah dan itu aku anut Nabi Ibrahim. Nabi Muhammad bahasakan aku anut Nabi Ibrahim. أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. Wah, wong Yahudi diguyu-guyu. Agama anyaran, Mat, anyaran. Ibrahim Yahudi. Wah, itu dinyak Kanjeng Nabi, terus Jibril marah sekampungan tenan. Kok iso Ibrahim Yahudi? Wong Yahudi be Ibrahim tua Ibrahim. Jadi padha karo muni ngene, Soekarno pengikut Puan Maharani kira-kira. Kira-kira padha karo ngono. Jadi padha karo misale Kiai Krapyak sing saiki iku Mbah Munawir pengikut Gus Najib, kira-kira gitu, kebalik gitu. Mbah Zubair pengikut Gus Ghofur gitu. Kan ya jadi aneh. Atau misalnya mbah saya, Mbah Nur Sam, bapaknya bapak pengikut Hasan anak saya, itu kan aneh. Akhirnya Pangeran gojlok. Gojloknya Pangeran karena ini orang Yahudi. Orang Yahudi itu Pangeran oleh gojlok ke ilmiah. ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم. Kalian-kalian ini pengagum ilmu, pengagum argumentasi ilmiah. Cobalah kalau debat Muhammad itu sedikit ilmiah saja. Karena kamu itu pengagum ilmiah, pengagum argumentatif hujah ini. Terus Allah mulai ngendikan لم تحاجون في إبراهيم atau وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون. Kok iso Ibrahim pengikut Yahudi? Wong Yahudi be Ibrahim tua Ibrahim, baru karo muni ngono tadi. Pak Karno itu pengagum Puan Maharani. Mbah Zubair itu pengagum Gus Ghofur, Mbah Munawir itu pengagum Gus Najib, kan aneh. Paham ya? Akhirnya wong Islam nerangno, mulane ilmu nasab penting. Terus Kanjeng Nabi nerangno, "Kowe roh mbah-mbahmu, tahu Muhammad jenenge Yahuda lah ya Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim." Jadi agama Yahudi dimulai dari Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah nak jarene wong Yahudi, Ibrahim pengikut Yahuda. Jadi padha karo muni Soekarno pengikut Puan Maharani. Aneh to ora? Wah, itu terus wong Yahudi wisen, wisen sak pol-pole sampai akhirnya akeh sing Islam. Mergo dianggap, wah, nak debat iki ora ilmiah. Artinya apa? Kalau sudah debat menyangkut klaim itu pasti tidak ilmiah. Sing bangun iki sapa? Ya sing bangun ya rakyat, tunggu duit rakyat. Tapi nak cara klaim kan jadi kampanye. Nak cara tauhid sing bangun sapa? Pangeran, sing donya Pangeran. Di mana-mana yang namanya klaim itu wis ruwet. Angger klaim itu wis ruwet. Nah, Nabi ketika di Medina itu polemiknya sudah polemik klaim. Makanya itu lebih jelimet. Adu keren-kerenan Nabi. Adu klaim-klaiman Ibrahim itu pengikut siapa? Nabi Muhammad lebih fair. Nabi Muhammad ora menika Ibrahim pengikutku. Nah, ngono kan gak fair. Nabi tetap أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. Aku itu pengikut Ibrahim. Meskipun Nabi سيد الأنبياء والمرسلين, tapi dalam struktural kan ditakdir آخر الأنبياء secara generasi akhir. Tentu generasi akhir itu posisinya tabe apa? Tabe, pengikut. Makanya اللهم صل على محمد وعلى كما صليت على إبراهيم. Ya, aku ya, oh ya على سيدنا إبراهيم lah. Tak baleni ping pindho ngene kok repot. Nang Sayyidina wae masalah. Lan ana cah nom padha fanatike, sing sitok pidato rontok engkek. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dadi ta'ala iku sifate Allah. Maknane ya maha luhur ngono wae. Sing sitok pro sunah Rasul. Allah السلام عليكم ورحمة الله tanpa ta'ala wabarakatuh. Allah disifati wae ora oleh, saking kepingine persis sunah. Ya, sing pidato pertama iku engkek السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maknane ta'ala ya maha luhur ngono wae, biasane ya sah wae. Cuma ya engkek pancen-pancen wong kiai ini rata-rata ya ora muni ta'ala dek. Yang jelas engkek lah, yang jelas engkek. Engkek tapi rasa pancen ta'ala ku sifate. Sing kedua gak terima. Iku ana pidato model anyar, ora ana sunah Rasul. Dibaleni napa السلام عليكم ورحمة الله tanpa ta'ala wabarakatuh. Akhirnya sing hadirin sing alim-alim guyu tok, ya Allah. Pangeran ya tenang ae, nak Pangeran santai wae nak Pangeran. Mergo cara Pangeran, aku mbok sifati ta'ala ya tetep ta'ala, ora mbok sifati ya tetep ta'ala, ya sauni-unimu kono. Ya Pangeran tenang ae, ngapain kan? Pangeran ra madharat, disifati ra disifati ya tenang. Tenang ae. Kanjeng Nabi tau takok Pangeran, "Zat paling sabar jenengan." Tapi ya mat diunek-unekno wong jenengan tenang ae. Mergo لا يضرني gak masalah kanggo aku. Mulane Nabi Musa ku tau digojlok mbek Pangeran. Nabi Musa ku nabi paling kritis, senengane ngritisi wong tapi akhirnya dikritisi. Mulane wong angger ngritisi wong ya akhirnya dikritisi. Ya Allah, saya ini kasih doa supaya orang itu tidak bisa ngeritik saya. Pokoknya anane tak lakoni iku bener iki, wong-wong kecangkeman yang ngritik aku. Jawab Allah iku lucu, jawab Allah iku seneng. هذا شيء لم أصنعه لنفسي، فكيف أصنعه بك. Iku sesuatu sing aku lho, aku iku wis Pangeran. Iku sing kritik akeh. Jare ora nyembadani dongane, jare ini itu kok trimo kowe. Terus aku sing Pangeran wae disalahno iku tenang, kowe trimo nabi disalahno kok geger, tenang ae. Mulane ana kiai kok disalahno sumpek, makome cek ndek-ndekan. Biasa wae. Karena wong nyalahno kemungkinane loro, kowe populer terkenal terus disalahno berarti hasud. Utawa ana kemungkinan kowe salah, ya disalahno biasa wae, pancen salah. Utawa kowe bener disalahno berarti salahno wong goblok. Mana wong goblok kok mbok pikir. Jadi kemungkinane mau telu iku tok, ndak ada yang lain. Utawa nyalahno profesi, yen digaji untuk nyalahno ben iku mate Nabi golek rezeki ben ngono. Ngono sing asing biasa wae. Kan saiki nyalahno iku profesi gitu. Nyalahno iku profesi saiki. Kok bela bela wong gak profesi saiki. Bela wong ora hak be batil apa? Profesi saiki. Kayak dakwah barang saiki ya profesi. Lah, wong bareng dakwah diundang ning Kalimantan kok takok, "Ini berapa undangannya?" "Hanya satu." "Wah, ndak bisa, minimal enam." Iku dakwah apa profesi? Profesi, mergo diitung nak siji cek rugi, gak sumbut sampai tiket. Nak enam mak. Iku profesi apa dakwah? Profesi. Mulane cara kula mubalig saiki wajib zakat. Ngerti uteke wis utek dagang. Dadi cara kula iku wajib zakat. Lho, kok biasa ngomong ini, ada mubalig yang soleh tanya ke saya, "Gus, jenengan guyon apa tenan?" "Ya tenan." "Ini nggih Gus, kula zakat." Tak angen-angen jenengan pun profesi ini kategori ini. Karena kalau diundang di luar Jawa tanya berapa, berapa titik. Nah, 6 ya, oke. Mergo dihitung nak 6 misalnya 5 jutaan nak piro? 30. Tapi barang nak sitok kan rugi deh. Ono dai ikhlas pikiran rugi untung. Nak dai ikhlas tak jamin ra wajib zakat. Untuk sithik wis meneng ae, entuk akeh ya dienggo sedekah, pancen wis uteke wis إلى الله وفي الله. Iku gak sampai wajib napa? Zakat. Nek sing uteke pating krentel ini kudu wajib. Jadi zakat itu jelas profesi, napa? Profesi. Wis tak jamin. Gak zakat dosa. Wis jelas profesi. Iku ya iku sing dikritik Nabi ya, apa? Sok ben في آخر الزمان كثير خطباؤه قليل فقهاؤه. Serasa dijerok-jerokno. Sing penting do tobat. Ya sudah ngerti ya. Jadi polemik yang di ayat-ayat Makkiyah itu nuansanya beda sama sekali dengan polemik-polemik di ayat apa? Madaniyah. Kalau di Madaniyah wis bulat kayak وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى. Polemiknya, tapi tetap percaya ada surga dan neraka. Sementara di Mekah pikirannya أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما, masa kita sudah jadi debu, jadi gini bangkit lagi? Gak mungkin, Muhammad. Nah, ayat seperti ini tidak bisa kamu katakan orang kafir itu orang yang meyakini tidak adanya hari kebangkitan. Kafir yang apa? Paham ya? Karena kafir Nasrani percaya, kafir Yahudi percaya. Makanya kalau kafir itu kafir yang mana? Nggak jelas ya. Ya kalau periode Makkiyah ya kafirnya jenisnya yang إذا متنا وكنا ترابا وعظاما. Kalau kafir jenis Madaniyah yang jenis لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى. Nah, Nabi itu menghadapi dua jenis kafir ini, kafir non ahli kitab dan kafir ahli kitab. Belum menghadapi lagi wong munafik yang agak ke sana agak kemari. Belum menghadapi orang soleh sing ora siap roh donya iku pincang. Yaiku wong Khawarij, soleh ra karu-karuan tapi kepengen donya ideal, akhirnya jadi ekstremis. Jadi Nabi ngadepi empat musuh. Kafir ala Mekah, yaiku kafir non ahli kitab, ambek kafir ahli kitab, ambek wong munafik, ambek wong khusuk kebablasan. Nah, mulane kula ora seneng di santri khusuk. Bapak itu paling ora seneng di santri khusuk. Mbah Mun ora seneng. Mbah Mun parah saking ra senenge nak ndawuhi زاد خشوعا زاد جهلا, tambah khusuk tambah bintu. Karena ya tadi, misalnya kiai ini wiridan kok santri ini mlayu, gak ngergani kiai. Ya kalau kiai ini wiridan separuh mlayu ya keben, ra wajib, ditinggal ya ora apa-apa. Wong tarife ra wajib, nak ditinggal ora apa-apa. Mulane pondok-pondok alim-alim sak rohku, kula mondok Sarang ya, anggere Mbah Mun wiridan separuh bubar. Ya karena tadi kiai ini ra wani ngloro, yo pancen ra wajib. Tapi nak wong khusyuk gak iso, kudu wiridan kabeh. Gak ngregani kiai. Lho, kowe iku sapa kok majibno barang sing ora wajib mencono. Di zaman Nabi ku santai lho, tak ceritani. Nabi nate ngaji teng teras masjid. Itu ana sahabat nggawa pacul diliwati tok Nabi. Sampai pemuda-muda bilang, "Wong siale saya kono, Nabi ngaji kok ora melok ngaji." Jare Nabi jape santai. "Dekne mergawe golekno nafkah anak bojo ya ajaranku, gak apa-apa, cung, terusno." Mergo. Makanya saya itu gak pernah. Misalnya Ruhin ra ngaji, Mustafa nek tak takok ning ndi, kenapa ora ngaji, apa saiki ra seneng aku, ora ngarah. Innalillah tenan nak takok ngono. Musibah cara kula. Wong ngaji ya di perhitungan, misalnya hiburan, paham ya. Sing ra ngaji ya di perhitungan, misalnya ono uzur, ya sudah. Sing elek maksiat, demenan lho elek. Ya cara ya sudah biasa saja. Mari rusak iku wong ra ikhlas, ruwet, wong ra ikhlas ruwet. Akhirnya gawe hukume dhewe, napa gawe napa? Hukume dhewe. Ulama dhisik ku semua santai. Ono ulama dipisoi wong malah ditakoki. "Kowe njuk dhuwit aku." "Lho, kula bar misoi jenengan njuk dhuwit." "Kowe iman mbek dawuhe Nabi, nek wong misoi iku apike dikekno sing dipisoi. Tak kei dhuwit. Mergo kowe ngekeki keapikan dikekno aku, tak upahi." Terusno oleh misoi. Nangis serius. "Wong kok apike kok jenengan?" "Ya ora, ya apik iman wae mbek dawuhe Nabi." Mestine kena dipisoi wong, mulane wangi tak ngono. Kena pengen dadi wali mus tak calokno bupati. Wis mesti dadi wali. Mergo sak Bantul ngenyek kabeh. Wah, iku kan wingi kan kula ngomong nek ngenyek iku ganjarane wonge sing ngenyek dikekno sing di nyek. Utawa keelekane sing dinyek dikekno sing ngenyek. Jadi mulane aja geman gedeng calon presiden. Iku nak ikhlas iku wis wali tenan. Sak Indonesia sing ngenyek. Iku nak ikhlas iku wali tenan, dikritik wong sak Indonesia. Asal ngritik ora bener, kadang bener iku apa sing repot. Ya tapi akeh sing ora bener, akeh hoax, jumlah hoax mek sing bener akeh ndi? Akeh sing ora bener. Ya makanya ini kajian ini penting sekali supaya nanti nyifati orang kafir itu proporsional. Kafir yang mana? Kalau kafir-kafir tema samawi itu kadang-kadang ya kita sama, seperti menghormati Nabi Musa dengan puasa Asyura. Nabi Muhammad ya ikrar, akhirnya puasa apa? Puasa apa? Asyura. Ya enggak masalah. Lah, itu makanya terus yang menghadapi ahli kitab itu aturan rupane لا تصدقوهم ولا تكذبوهم. Yo aja yani, yo aja orani, karena mbok telak kadang bener, mbok benerno kadang salah. Tapi nabi kafir Mekah mesti salah karena mereka nggak punya tradisi beragama. Akhirnya caranya masuk Islam ya beda. Mesti angger masuk Islam kafir Mekah itu rata-rata naif. Ya mau. Pas itikaf jebule Pangerane duyo ini apa? Luar. Pangeran gak keren blas. Ana sing Pangerane dibuat anak ning sampah bareng gak tangi-tangi. Pangeranku kok ngono-ngono wae, kok gak ono reaksine piye? Dadi carane nah wong Yahudi Nasrani, carane Islam itu adu polemik. Quran dibanding Taurat ternyata unggul Quran. Quran membicarakan alam gaib sesuai fakta, terus akhirnya iman. Tak contoh, no, contoh yang paling mudah. Nabi Muhammad itu umur 7 tahun, قيل 12 tahun. Itu dijak Abu Talib ning Syam. Ketemu Rahibu Bukhairah, itu ngerti tenan mripate dibuka ada alamat nubuah. كتفه الأيسر dibuka ada alamat nubuah. Cuma dia kecewa karena anak ini itu anaknya Abu Talib. Makanya dia tanya ke Abu Talib, Ini siapa?" Abu Talib pasti ku muni, "Anak saya." Karena pikiran Abu Talib bahasa anak itu memasukkan anak angkat. Dia kecewanya kayak apa? Bareng kecewa, Abu Talib tanya, "Kenapa setelah saya jawab ini anak saya kok kecewa?" Jawabnya Bukhairah detail. "Semua alamat Nabi ada pada anak ini kecuali satu, di bapak kowe." Lu masalah apa? Lu masalah alamat Nabi ora kabeh kecuali status dia yatim. Nah, iki anakmu ora sida dadi Nabi. Mergo gak yatim kan berarti duwe. Ora, iki yatim, bapaknya mati zaman yang kandungan, aku iki pamane. Terus diambungi Mbak Bukhairah. Kayak apa detailnya orang Nasrani? Bukhairah itu Nasrani apa enggak? Nasrani. Dia punya tema-tema samawi. Beda dengan kafir Mekah. Ana wong ngabaro nabi, "Nabi ku apa?" Terus Pangeran iku piye? Kok apa? Kok emas apa kok perak? Kuwajo pertanyaane wis. Nah, yang periode itu periode Makkiyah, paham ya? Makanya terus, nah, karena itu penting sekali, semua tafsir setiap awal surat dikei judul مكية atau مدنية. Maksud jadi itu satu disiplin ilmu yang luar biasa. Nah, dan nak sing orang alim ya diwaca ini. مكية bangsa Mekah, مدنية. Nah, jare muridnya sing alim, "Wis roh, Mbah." Masa مدنية artinya bangsa Mekah, kan gak mungkin. Mulane aja geman di murid alim, mari ra iso bodoni. Mulane kula bolak-balik cerita tentang pundi-pundi. Zakaria Al-Ansori iku diarani Syekhul Islam. Alim-alim ulama jenis Zakaria Al-Ansori. Iku asline dadi wong alim ya terlambat deh. Maksudnya ya dhisik biasa. Alime ya jok rodok sepuh. Kula riyen kalian sakniki ngalim, sakniki jadi murid sampean niku mergo di murid itu ya mari ngalim, mergo ora jelas iku tantangan. Akhirnya kan mikir carane nerangno wong ora paham piye. Kadang nerangno carane nerangno wong brengkel iku piye. Iku Mustafa misalnya, nerangno Mustafa. Terus carane nerangno wong ora tau mikir iku piye misalnya. Kan muridnya kan ono jenis Ruhin, gak gelem mikir, pokoke murid penting ayem. Ono jenis Mustafa, menang kalah brengkel sik. Ono jenis pokoknya apa dawuhe Gus Baha, iki kan mukallid buta jadi. Ono sing ngaji butuh hiburan. Mau nak ngaji ku seneng. Tapi gak mikir, ilmune piye gak mikir, penting ku seneng. Ono sing ngaji kurang ajar, banding-bandingno kiai malah kurang ajar meneh. Dianggap ngaji partai politik kok. Jadi programnya Kiai A Kiai B, dianggap debat pilpres. Gue akhirnya kiai kan mikir, porsi ini, porsi ini. Sisi aku mikir kaku hati terus ikhlas, nah gue tekno terserah Pangeran. Paham karepmu ora. Tapi jelas di murid itu mari pinter. Nah, Zakaria Al Ansori itu guru alim alamah. Jadi Ibnu Hajar Al Asqalani sing nyarahi Bukhari. Iku gurune Zakaria sinten? Jenenge Ibnu Hajar, anake watu. Hajar maknane watu. Dekne de murid, bareng dekne alim de murid jenenge Ibnu Hajar Al Haitami. Alime iku meh padha mbek dekne. Akhire dekne cerita mangkel. Ditakoki wong, "لماذا كنت شيخ الإسلام?" Kowe nganti dadi Syekhul Islam resepe apa? Masyhur jawab. Kula apal pancen kalimate. دققت بين حجرين. Aku digebek watu loro. Maksudnya sebuti, aku apa ngaji ku yo wedi tenan, ku guruku ku alim. Apa mulang yo wedi mergo muridku ku alim. Akhirnya aku entek nggo sinau. Jadi دققت بين حجرين. Jadi koyo kula misalnya ngaji Mbah Mun kan yo wedi, akhirnya sinau sik. Mergo nak kon maca ben iso. Ape mulang kowe ya wedi perkarane kowe roh salahku misalnya. Tapi ora kena gawe contoh terusane sing kedua. Iki bodonane gampang ya. Tapi aku ora tau bodoni, yakin ora tau. Pokoknya dari semua ngaji ku paling salah 2%. Iku gawe iling-ilingan ben ketoke manusa, niku syarat lah, gawe syarat. Gawe syarat. Gawe syarat dadi manusa no, gawe syarat dadi. Ya dawuhe Zakaria Al Ansori, aku kok ora alim piye? Mergo di guru alim. Dulu itu kan yang namanya guru sama murid, yang baca kan muridnya. Sekarang sudah mengalami kemunduran, yang baca gurunya. Dulu itu ndak. Jadi dulu itu semua kayak ngaji Quran. Sekarang kan hanya tinggal pondok Quran yang gitu. Pondok Quran kan kalau yang baca memang muridnya, kalau setor yang baca muridnya. Kalau pondok kitab itu enggak. Tapi saya masih menangi gitu. Saya tidak sombong, dulu sering baca di depan guru-guru saya. Sekarang di Sarang masih banyak gitu. Saya dulu ngaji Mahali sama Mbah Mun, sekarang cucunya beliau ngaji sama saya. Ya beliau yang baca, bukan saya. Ya karena memang kalau di keluarga kiai masih ada adat apa? Murid yang baca. Jadi nggak, beberapa gus besar itu masih banyak ngaji saya. Termasuk cucunya Syekhona Khalil itu ada yang ngaji saya. Karena saya masih pakai tradisi itu. Nah, wani tak mulai bulan depan. Tapi syaratnya ra iso PHK oh. Ayo nak wani tak mulai bulan ngarep. Guntinan sitok-sitok. Nak iso didek. Jenggotan terus didek. Piye? Nah, lha nek setuju monggo dijajal. Wah, seru ya. Dulu itu makanya dulu kayak Imam Malik tuh tahu kalau muridnya pinter karena yang baca Imam Syafi'i. Qara'tul Muwatta ala Malik. Saya membaca Muwatta di depan Imam Malik. Fa'asna alayya khairan. Dia muji saya itu pinter sekali. Makanya setelah Imam Syafi'i baca khatam, bacanya benar, mafhumnya benar dari Imam Malik, al-ana qad ana laka antufti. Kamu sudah saatnya berfatwa. Dulu saya ngaji di Sarang, satu kelas saya yang nyucup saya itu banyak, hampir separuh. Karena ketika di kelas yang baca saya, sehingga sebagian dari mereka anggap saya itu gurunya, padahal satu kelas. Ya ono sing ra ngandel kadang takok, "Gus, mau bodoni ta ora?" Padahal saya baca itu di depan guru saya. Tanya oleh Lukman di Sarang biasa, misalnya Mbah Mun atau Mbah Khim, ya beliau ya duduk di situ, yang baca muridnya. Nanti kalau bacanya sering salah terus di PHK, nggak sering. Tapi kalau yang sering benar disuruh baca terus. Ya sudah itu, ya itu saja ngajarnya. Makanya kalau yang tepaan pinter ya terus dianggap setengah guru, nggak setengah dewa, setengah guru. Lah itu Zakaria Al Ansori itu dia kalau ngaji di Sori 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 itu dia kalau ngaji di.